Rejo Andong Boyolali. Oh, Kecamatan Andong Boyolali. Nggih. Rawuh mriki sareng sinten? Piyambak. Loh. Garwane ten pundi? Sing saben. Tapi wau badhe tindak mriki pamit to? Izin. Le pamit pripun? Le izin. Mas, kula ajeng pengaosan sareng Abah Anza. Terus le jawab garwane pripun? Ya wis ngati-ati lewat Sari Mulya wae. Disangoni mboten kalih garwane wau? Mboten. Oh, berarti suami kurang tanggung jawab. Berarti sangu piyambak. Nggih. Nitih sepeda motor piyambak. Nggih. Kalih putrane niku. Nggih. Masya Allah. Dugi mriki jam pinten? Jam 10. Jam 10. Jam 10 pun dugi mriki. Nggih. Lah wong acarane bar dhuwur kok jam 10 pun dugi mriki. Pados panggenan kersane angsal ngarep piyambak. Terus nek ampun angsal ngarep ajeng napa? Kan saged nyawang Abah Anza. Terus sekarang kalau sudah sedekat ini sama aku perasaannya gimana? Alhamdulillah adem ayem. Masa padahal aku kemeringet loh. Tiap hari ini lihatin YouTube-nya Abah Anza, Anza channel. Saestu. Nggih. Berarti tahu channel YouTubeku. Nggih. Napa namine? Anza channel. Anza channel. Pun subscribe napa dereng? Dereng. Lho kuwi tiap hari nonton kok ora di-subscribe. Wis yang ana gambar kaya lonteng kuwi lho dijintes kaya njintes tumo kae tes ngene. Mboten ngertos. Oh, mboten ngertos carane subscribe ku ora ngerti. Mangke tingali ten YouTube Anza channel niku enten kaya lonceng niku lho gambar. Nah kuwi sampean penek ngono. Kuwi carane subscribe ngono kuwi. Mangke dipenek nggih. Nggih, Abah. Kon jenengan ngertos piyantun ten panggung sing ndamel ageman rasukan warna biru niki pirsa napa mboten jenengan ngertos mboten? Pirsa ketingal. Asmane sinten? Gus Asli. Gus Asli. Gus Yasin. Gus Ndredeg, Bah. Oh, ndredeg. Lha karo gendong anak. Pon sing sebelahe sing baju biru niki kerudung putih. Sinten asmane? Bu Dewi. Dewi napa Dwi? Dwi. Calon napa? Wakil Bupati. Nah, jenengan remen kali Bu Dwi napa mboten? Banget. Duit, Bu. Duit. Harapane jenengan nek ndongake Bu Dwi pripun? Mugi-mugi napa hajate Bu Dwi terlaksana. Saged dados wakil bupati ingkang amanah. Amin. Amanah Bu ki dongane rakyat kecil. Diamini wong sepundi duwite. Nah aku nek ngene kan aman Gus duit kula Gus. Oh, wis enake bondo 200.000 dadi wakil bupati. Kene. Matur suwun Bu Dewi. Lho, piye to? Genah. Sarung napa mboten? Sarung, Bang. Sarungnya cap apa? Cap mangga. Iya, ayo bikin kata-kata untuk sarung mangga. Nek iso tak tambahi duit, ayo. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Tanpa sarung mangga gak bahaya ta? Bahaya. Tak tambahi 100.000 lho. Dadi 300 tambah sarung cap mangga. Nah nih Ibu. Pokoke ngene Bu Dwi ape ora terkenal piye? Ya terkenal kok nggih. Salam ten bapake nggih. Pinter putrane. Nih mike sampun. Nggih, sami-sami. Ayo yang lain sekarang. Sik ya. Aku sing nganggo jilbab karo nganggo kopiah kuwi ngadeg. Enggak boleh dilepas kopiahe. Wes. Nek dilepas batal. Ayo. Pon. Ayo salam dulu Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten?
Nami kula Daryanti. Bu Daryanti dalemipun Sami kalih hadroh. lha nggih pundi? Gejugan Tanjung Klego. Lha nggih ngoten jenengan kok ngenalke sami kalih hadroh wong hadroh ora terkenal kok. Lah aku ya ora ngerti omahe hadroh ndi. Aku kenalku ki Az-Zahir. Terus Ahbabul Mustafa kan itu biasa duet sama aku. Lah dereng apa? Mengke nggih terkenal. Lah. Mangkane ngerti apa ora mau aku mau ditabuhi, soalnya nggak level. Aku biasa ditabuhi Az-Zahir, Ahbabul Mustafa, duetku bareng karo Habib Syekh Habibidin. Lah terima kon duet karo ngono. Turun martabat hamba. Makanya sorry bro, aku nggak mau ditabuhi soalnya belum level. Lihat di TikTok FYP kok ngono lho. Ngene iki tak kritik, ngene iki lek nesu alamat bubar grupmu. Niki sama nek tak kritik ngene iki tak buktikan nanti ketemu Abah Anja lagi levelku sudah mendekati Az-Zahir. Ngono. Enggak oleh anti kritik bubar, ora usah grup hadroh-hadroan. Pikir seragamu wae urung lunas. Pundi wau daleme pundi? Gejugan Tanjung Klego, Mbah. Oh nggih, jenengan ngopo wis nganggo jilbab kok nganggo kopiah? Kersane mboten kesupen mengke namantuk niki gadahane anak. Lah anake ten pundi? Jajan. Oh anake jajan terus kopiahe didamel ibuke. Tak pikir toleh pe macam ben kaya pramugari. Ana pramugari kok lemune ngono kaya pesawate goleng kuwi. Jenengan dugi mriki rombongan sareng kalih hadroh. Nggih, geblasuk muter-muter mboten karuan nek, Bah. Lho kok iso nganti geblasuk ceritane pripun? Ngapunten kula meng manut to nggih. Berarti grup hadrohe ya geblasuk. Nggih. La haula wala quwata illa billah. Ketara sik arang-arang tanggapan. Ora duwe GPS po piye kok keblasuk-blasuk. Nitih napa jenengan wau? Sateran elep 3 mobil, Bah. Oh, sarteran erep 3 mobil. Bayar pinten? Jenengan bayar pinten wau? Tigone niku 1 juta. Aku le tekok jenengan pribadi bayar piro? Kok elep telu 1 juta? Kuwi lah urusane grup hadroh. Jenengan wau lo bayar pinten? Tiang setunggale 25. Ya engko tak ijoli 20.000. Gampang wes. Jenengan tepang niki napa mboten? Tepang. Asmanipun sinten? Taj Yasin. Ramanipun, abahipun asmane sinten? Maimun Zubair. Mbah Yai kowe tak antemi pisan wong kok. Oh, ngelamak. Mbah Yai. Mbah Yai Maimun Zubair. Dalemipun pundi? Ayo, dalemipun pundi? Jepara. Kayak Jeparan. Sarang. Ngrembang. Panjane wong iki ya rada katrok dadi Kabupaten Rembang wae ora ngerti. Remen mboten kalih Gus Yasin? Remen. Bagus mboten piyantune? Bagus, Mbah. Niki calon napa? Calon wakil bupati. Ngawur. Wakil gubernur. Sing calon wakil bupati Kiki. Oh, nggih. Lah dereng mulai napa niku? Perkenalan. Mboten Gus Yasin mboten purun perkenalan, pokoknya beliau rawuh kepengin dekat dengan masyarakat, kepengin menyapa masyarakat, kepengin tahu kondisinya masyarakat seperti apa untuk nanti diperjuangkan. Ngono. Nggih. Ya wis nek jenengan grup kadro saiki sholawatan. Ya ora sholawatan gak gore mike. Anak soleh nggih, Bah. Ya wis ben anakmu ben soleh. Nggih, monggo ayo. Ayo. Sinten asmane wau? Daryanti. Alamatnya anak soleh bersama Daryati. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu sallam alaih. Mboten sah dugi rampung nggih, Bah. Mangke le salat ngasar kesusu. Kita tak sampluk salon. Malah kono sing ngatur ki aku. Ayo. Ayo Ti Daryati.
Ayo. Alamate. Sik. Alamatnya jelas Watung Genuk. Dang lanjut ayo. Alamate anak soleh iku papat bangdane mukmin anut ing syariat. Terus Kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuane. Langsung kaping telu langsung. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik. Ya wis, sakmono ae wis. Ayo tepang sing sebelah Gus Yasin apa mboten? Iya sing iki le. Butuhi Lengkap. dereng tepang Mbah sinten Bu namae lengkapipun? Aku ki takon sampean kok malah sampean takon wonge iki lho. Dereng tepang Mbah. Tapi ngertos nek Budui. Nggih. Nggih remen mboten kalih Budui? Remen Mbah. Milih mboten? Insyaallah njing kula coblos. Tambah satu suara. Kapan orang nyoblos ilatmu melungker. Mbak sarungnya dereng. Tangguh. Mengko lek tak turuti mbok jaluk sak isi-isine engko iki. Kene. Sarungnya cap napa? Cap mangga, Mbak. Ayo kata-kata saiki kata-kata. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak pakai sarung mangga, gak bahaya ta? Nah, yang lain saiki. Contoh, sarung mangga, anti suwek, anti jebol, anti bedah. Sarung mangga. Ojo tiru aku. Nah, ayo. Sarung mangga, sarungnya manis, mangganya kecut. Mangga nom. Kok iso ya? Sarung mangga, sarungnya manis, mangganya kecut. Engko lek diterusne ngene iki, sarung mangga, sarungnya dibuka, mangganya nampak. Ngono kok. Bocah kok Daryati. Tak tambahi. Alhamdulillah. Sampeyan dongake sik, Bu. Sapa jenenge kuwi? Bu Dwi, dongake. Bu Dwi, mugi-mugi ingkang dados hajat panjenengan mugi-mugi terkabul, mugi-mugi lepados rezeki jenengan tambah berkah barokah. Insyaallah. Videoen kok di-share ben terkenal wong iki. Iki makhluk model apa kuwi ngono. Iki sing memerankan suster ngesot kae lho iki. Hebat Bu Daryati, semangat nggih Bu nggih. Heeh, wis seragame lho padha birune. Nggih, Mbak. Heeh, jilbabe ya biru. Kopiahe kuwi lho sing unik kuwi. Mau 300 jenengan nggih 300. Pun. Nggih. Pun, ngefan karo aku apa ora? Nggih. Tenan. Nggih, tapi ajeng ngundang mboten gadah harta kathah. Ngundang Pak RT wae. Nggih, kuwatir niki kula Pak RT nyukani sik. Salam kali bapake ten pundi? Enten traktor enten sabin. Oh, Masya Allah. Len traktore ya suwe wong biasane sing numpaki traktor iki. Iki sampean ora melu ya suwe nggon traktore bapake. Nggih sampun Ibu, matur suwun Bu Daryati. Nggih, pangapunten nggih gojekan. Mboten napa-napa Mbah, kula remen saestu ngipine kula ndek dalu terkabul. Amin ya Allah. Ndek dalu ngipi diberki gendruwo ngono. Ngipi napa Dik dalu? Kula ngipi ya Allah Gusti, kula ajeng pengaosan Anwar Zahid, mugi-mugi kula dipanggil, ditanya-tanya ngoten. Masya Allah, tepuk tangan. Sampeyan ora gelem ngipi kok ge bengi.
Ya ora kepanggil atau sampean lak entuk dhuwit 300.000. Kula ajeng berangkat wau anu bolo-bolo. Disekseni mengke kula nak dipanggil Anwar Zahid gadak diparingi sedekah damel bayar mobil kula ngoten. Pancene ngono tenan wae. Heh? Nggih, enten saksine bolo-bolo niku. Sami kerudunge, Mbak. Tak tambahi. Ya Allah, Masya Allah 5.000. Wis to tampani sik. Bu tambahi Bu. Paronan kali kula Bu. Paronan. Tambahi 100. Tak tambahi. 100. Wis pira wae kuwi entuke. Iki tesih kurang. Bane mobil tetel dolen. Mengke mesake kula mboten mantuk to, Mbak. Ya paling tidak kan meringankan. Nggih, matur suwun. Niki kirange mengke 1.200, mengke diangkat sareng-sareng. Lah, haula sing disumbangno mek 100.000. Kan niki kan gangsal 100, turene hadroh mengke angsal kiambak. Lah niki kan LP 2, 600. Iki lho tabunganku gawa iki. Pek kabeh iki tabunganku. Jane purun tapi mboten saged mendhet. Ya Allah kok eneng tukang ngemis pinter ngene. 600. Astagfirullahaladzim. Matur suwun nggih. Aku bendina petuk wong kaya ngene iki bangkrut tenan uripku. Asli tenan. Mboten Mbah turene mengke tambah berkah. Amin. Ture jenengan niki. Tapi wong ngene iki barokahi apa ora ngono lho. Nggih genah to, Pak. Terus niki mengke kula gadah turahan gangsal 1.000. Wis aja diitung meneh. Aja diitung. Bu 100.000 Bu. Nggo bati Bu. Bu 100 Bu. Bu, masa ming turah gangsal 1.000. 100 Bu. Engko anak buah kon nyoblos iki kabeh ya. Nggih, kula Janji? meng ajak-ajak, tapi nak perkara nyoblos niku pribadi nggih, Mbah. Rasido kok. Janji ya. 100 Bu. 100. Ya Allah Gusti. Jenengan saestu. Ya Allah, biasanya mek nonton gen HP kok niki panggih ya Allah. Foto angsal, Mbah. Moh. Kowe jenengan yo mboten safoto masuk YouTube jenengan. Tapi kan mboten kalih jenengan jejer. Terus dejer terus iki kembange ngene. Nyoh, tak hadiahi. Ini bunga mawar untukmu. Lah, wis. Wis, go mulih kuwi. Kenang-kenangan. Aja kok dompete ape dijaluk. Kan mengke nak kabur kula mengelek. Oh nggih, matur suwun nggih. Sampun Ibu nggih, matur Pun suwun. apa dereng niki? Salam ten bapake. Nggih, Mbah. Mengke kula sampeke gadah salam saking Abah. Mau disukani arta tapi mek turah 100 gangsal 1.000. Iki bakul ya ning omah, bakul ya. Nggih. Bakul apa? Es teh. Mangkane lambene kok kelimis. Dari hati. Nggih, kula saking senenge ya Allah Gusti. Sami kula nggih remen kula. Enten mriki dugi mangke nggih mboten napa-napa, Bah. Terus tak panggil neh terus entuk dhuwit neh ngono ya. Lah kowe ora usah dodolan es 2 wulan wae. Sampun Ibu, pun matur sembah nuwun. Niki pun jam setengah gangsal langkung. Nggih, matur suwun nggih, Bah. Nggih, sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bu Daryati. Oh, ngene iki ya iso ngene barang kok. Jamaah luar biasa. Subhanallah, sakjane kula tasih pengen napa niku